Ikan bakar manyus. Bolo iki lho sing mania penggemar utawa sing pengen ikan bakar rasane mantep iki lho rene nang Kauri Kitchen ikan bakar sahabat nelayan. Tepatnya di Terminal AT bolo sebelahe Alfamart. Nek teko Badut sebelah kanan, nek teko Tidar sebelah kiri, persis di tekoan. Iki iwake akeh tinggal pilih-pilih. Iwake maceme ya ana kerapu, ana kakap merah, ana kakap putih, ana akeh bolong. Tempate ya enak iki ndek bersih kaya ngene iku, mlebu nang jero ya uwamba. Digawe sampean kabeh sing senengan ikan bakar. Mlebu rene bolong iki stoke akeh. Menune ikan bakar 3 sambel. Sambele ana sambel apa iku lombok dipotong-potong bolo, sambel kecap terus sambel biasa, sambel iku kayak ngene bakarane mantap, rasane luar biasa, dagingnya empuk, bumbu sampai ke dalam-dalam, cocok. Aroma bakarane smoking banget pol, nggarai doyan mangan bolo. Ojo lali di seputaran Terminal AT Candi Badut utawa Jalan Halmahera Tidar Kota Malang, sebelah Alfamart, depane musola Terminal AT. Ojo kesuwen bolo ndang mrene, setiap hari buka sampai bengi, pelayanannya ya enak.